kanca-kanca kabeh ya bolo-bolo kabeh TKW Hong Kong khususnya ya. Aja ngoyak gaji gede. Kalian ngoyak gaji gede, kudune kalian juga punya apa kelebihan kalian ya. Kalian juga harus mampu untuk bergaji gede ngono loh. Soalnya gaji gede ki biasanya kerjaannya ki ya abot. Percaya toh, gak mungkin gaji gede ki kerjaannya ringan, lunggah-lungguh ngono kae ra mungkin. Mending kalian tuh gajinya ki standar wae, awake penak, mentalnya terjaga. Gaji standar ki lho ya 10 juta padha wae luweh. Delok-delok mata uangnya sekarang. Ngono. Aja milik gaji gede sik, nek kalian tuh tidak mampu. Biasanya bos ki yang ngono kuwi, gaji gede ya kerjaannya ya kudune ya seimbang karo gajine ngono. Makane mending gaji standar wae, nek entuk lembur ya alhamdulillah ngono lho. Ngono. Gaji standar tapi oleh lembur kan ya padha wae nek dipikir. Saiki nek gaji gede, misal yo kon libur terus yo duitmu entek akhirnya nggih libur.